Gunung Growong. Kabar ngenani gunung angker sing bisa nekakake memala wis dirungu dening warga sing mapan ana Desa Cukir lan kiwa tengene. Warga tansaya ngati-ati. Tingkah laku lan ngucap sak ngucap ora sakkarepe dhewe, utamane nalika ngliwati watu gedhe ing sisih lor kulone Gunung Growong. Embuh kepriye mula bukane gunung sing jembare luwih saka 5 hektar mau kok diarani Growong? Kira-kira wae krana akeh watu ana kono sing legok, ngesong ana jero kaya umume guwa. Mula njur disebut Gunung Growong. Gunung Growong iki sejatine gumuk sing pisah adoh karo gunung-gunung liyane. Gunung Growong manggon ana tengah sawah sing saben dina diolah, dijupuk wulu wetune dening among tani. Ing sisih kidul wetane perangan Gunung Growong mau digunakake kanggo kuburan umum. Mligine warga saka desa Kobalan, Kalisuwek, Mindi, Nyebong, Secang lan sapanunggalane. Nalika rame-rame Gestapo taun 65 nganti 66, kuburan Gunung Growong kanggo mendem jisime anggota komunis. Jisim puluhan dipendem bareng dadi sakluwang. Para brahmacara klilipe bebener sing ditembak misterius alias Petrus uga dikubur ana kono. Mula ora aran mokal yen ing Gunung Growong kerep ditemokake bab-bab aeng ora tinemu nalar. Ana sing percaya kedadian aing iku saka patrape roh-roh sing matine kurang sempurna. Roh-roh nglambrang merga ora dipapanake sing murwat ana ngarsane Gusti kang akarya jagat. Upamane warga sak kiwa tengene kono diweruhi wewujudan mlaku tengah wengi, gembung tanpa sirah. Getih ndlewer saka gulu sing putung. Sing mrangguli sesawangan kuwi ora mung wong siji loro, nanging puluhan. Minggu wage kepungkur, ana wong bedhil manuk nranyak nganti ngisor wit tanjung sanding kuburan. Manuk-manuk kene iki kok ketok ngece ya? Kandhane tukang bedhil marang kancane. Angel ditembak maksudmu? Sing dijak omong genti takon. Iya. Awakmu rak jago nembak, makaping-kaping dadi juara tingkat kabupaten. Mosok karo manuk wae ora bisa ngatasi? Oleh ngatasi gampang, nanging kaping 3 aku ngalami kedadian sing ora mlebu nalar. Ora mlebu nalar kepriye? Manuk tak dor kena, nyeblok ana lemah. Bareng tak jinglengi nganti mripatku pedes, nyatane manuk mau ora ana. Ilang. Ora ilang. Ning malah bisa mabur maneh. Aneh to? Halah, awakmu kuwi ngomong apa? Endi ana manuk dibedhil mati kok bisa urip maneh? Ngaya-wara. Sakarepmu. Percaya oleh, ora ngandel uga ora apa-apa. Njur kepriye? Ora kepriye-priye. Yen awakmu ngalami dhewe lagi ngandel. Tukang bedhil mau jengkel. Karo mecucu, tukang bedhil manuk iku tetep mlaku ngetan parane. Kancane tetep ora percaya yen ing Gunung Growong kono tinemu bab-bab gaib.
Mula dheweke ngetutake ana mburine. Kebeneran, wektu kuwi katon ana manuk podhang miber, malah njur mubeng ana dhuwure wong sakloron. Ora kok bedhil manuk kuwi? Kanca aran Tukiman takon marang si tukang bedhil. Iya, semaure tukang bedhil aran Markaban karo benekake clanane sing mlorot. Mengko yen tak bedhil, deloken ana ngendi sebloke manuk kuwi. Ndang bedhilen, aja kakehan omong wae. Markaban ngokang bedhile. Dor, dor, dor. Bedhil ditembakake kaping 3. Sing loro gagal. Lagi tembakan sing kaping 3 ngenani sasaran. Tukiman nguwasi terus menyang ngendi nylorote manuk wulu kuning sing ketaton mimis ing dadane kuwi. Kleper, kleper, plek. Manuk ceblok ngulon parane. Bareng ditututi, tibake temangsang ing pange wit johar. Ora pati dhuwur, diranggeh tangan wae wis kena. Kowe ora bisa mabur maneh. Grenenge Tukiman karo nggawa manuk sing tanpa daya mau nyisih saka kono. Sida goreng manuk tenan aku mengko. Kandhane kalegan. Nalika Tukiman arep ninggalake papan kono, dumadakan keprungu swara alok. Manuk kuwi aja kok jupuk. Tukiman oleh. Ora ana uwong babar pisan. Tukiman banjur nerusake jangkae. Nanging swara panguwuh iku bali keprungu. He, yen kena tak elekake. Aja nekat kowe. Manuk kuwi tinggalen ana sanding watu iki. Tukiman oleh maneh. Ora ana blegere menungsa sak tugel-tugela. Huh, setan demit. Aku ora wedi karo kowe. Kowe ora perlu meden-medeni aku. Bengoke Tukiman kanthi mripat pendaringan mrana mrene. Aja sombong kowe menungsa. Yen kowe pancen hebat, aku pengin weruh pangeran-meramu. Tantange Tukiman. Ora ana swara nyauri. Tukiman tansaya yakin menawa sing dirungu mau bangsa alus nyitengan sing ora duwe kekuatan apa-apa. Tukiman krasa gedhe sirahe. Sombonge imbuh dhuwur kaya arep nyundul langit. Menungsa takabur. Deloken dhuwurmu. Ujare swara tanpa rupa mau. Ora ana apa-apa, mung gegodhongan sing ketel. Kowe weruh watu ngarepmu kuwi. Weruh? Waspadakno sing tliti. Tukiman ndangak. Saeba kagete sumurup saka sela-selane watu mau ndlewer getih sing asale saka bolongan cilik. Tukiman nyoba mlayu, nanging malah tiba nglimpang njungkel ngambung lemah. Dheweke semaput. Tumiyupe angin sing ngetokake ambu kaya bathang semribit tekan kono kene. Kira-kira 10 taun kepungkur, ana pedunung saka desa Pageran aran Sumadi weruh getih ngrembes saka watu mau. Rene penasaran, Sumadi banjur njupuk prekul. Prekul dikeprok-keprokake watu nyolowadi kuwi. Yen wong liya kena kok weden-wedeni, ning kowe ora bisa ngalahake aku. Sumbare Sumadi kongas. Prekul tetep dikeprok-keprokake watu. Demit lan setan ora bakal menang musuh aku, ucape. Kowe aja sombong. Kesombonganmu bisa nyengsaraake awakmu dhewe.
Bangsa demit ora kira bisa ngasorake bangsa menungsa. Najan cikal bakale moyangmu biyen digawe saka geni lan asal usule bangsaku digawe saka lempung. Aku ora gigrik ngadepi kowe. Sumati tansaya gedhe sirahe. Sak karepmu. Kowe arep muni apa? Nanging aku uga dudu bangsa alus sing kena kok sepelekake. Yen menungsa sing resik, suci, kenceng ibadahe, aku rawani cemuwit. Nanging marang menungsa sing uripe lethek kaya kowe kuwi, sapa sing wedi? Senenganmu nglakoni molimo, uga durung prei. Rasah kakean cangkem kaya wong dodol jamu, uprus tok tanpa bukti nyata. Tokno kabeh ilmu kadigdayanmu. Yen ora kena disabari, nyoh iki rasakno. Getih sing muncrat saka watu tambah akeh. Praupan lan sakujur awake Sumadi gluprut jejember. Kaya mentas digrujuk banyu sak pirang-pirang timba. Ambune arus semu bacin. Seprapat jam candhake Sumadi ditemokake tanggane tanpa nyawa ing lengkehe Gunung Growong. Nyawane Sumadi ora ngukup. 2 minggu saka prastawa langka mau, ana tukang angon bebek sing weruh sesawangan nggegirisi. Sumadi sing wis jengat sambat njaluk tulung supaya diungsekake saka Gunung Nyolowati punjere kraton Demit kuwi.